Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Amma ba'du. Kajian Tafsirul Quran menggunakan kitab Tafsirul Jalalain. Kita lanjutkan. Kita sudah sampai ayat ketin ini 111. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum shadiqin. Wa qalu lan padha ngucap kuna sapa ahlul kitab mau Yahudi Nasrani, pihak Yahudi, la yadkhula ora bakal masuk al jannata ing swarga illa man kecuali wong kana ana sapa man iku hudan wong-wong Yahudi. Jam'u haidin dadi jam'e lafal haid. Haid ku sangka kembali, maknane kembali tobat sangka nyembah pedet. Au nasara utawa wong Nasrani. Sing wong Nasrani ngomong sing mlebu swarga ya wong Nasrani, sing Yahudi ya wong Yahudi. Kala ngucapake zalika ing kuna rajat khula mau sapa Yahudul Madinati wong Yahudine tanah Madinah, wa Nasara Najran lan wong Nasranine daerah Najran. Lamma tanazuru nalikane semangsane padha berdebat sapa mereka baina yadayin nabi ana ngarep ngersane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai qala tegese ngucap sapa al yahud la yadkhula ora bakal mlebu ing al jannah illal yahudu kecuali sapa wong-wong Yahudi. Wa qala lan ngucap sapa an-nasara wong-wong Nasrani la yadkhula ora bakal mlebu ing al jannah illan nasara kecuali sapa wong-wong Nasrani. Tilka utahe menah ucapan mau ail qaula ucapan ku mau iku amaniyuhum hanya pengarep-arepe al-Yahud lan Nasara. Aisyawatuhum dari kesenengane Yahud lan Nasara al-batila tukang batal. Katakan Muhammad, qul katakan wahai Muhammad lahum pada Yahudi dan Nasrani tadi. Hatu padha nekakno sira kabeh burhanakum ing dalil kalian, ay hujjatakum dari hujjah kalian. Ala zalika ing atase mengunalah qaulah mau. La yadkhula mau. In kuntum lamun ana sapa kalian iku shadiqin padha bener bi ing dalem zalik. Bala ya yadkhulu bakal mlebu ail jannata ing swarga sapa ghairuhum selain mereka justru. Siapa? Man utawi sapane wong iku aslama gelem mlebu Islam dengan cara tunduk patuh wajahu ing zate Allah. Kurang
Aslama tunduk patuh sapa man, nundukake sapa man wajah ing zate man ing lillahi maring Gusti Allah. Secara zahir dia masuk Islam. Ai ing qada tegese manut ngono sapa man li amrihi maring perintahe Allah. Wong sing nundukake wajahe kanggo Allah. Lho kok sing ditundukke wajahe tok? Apa sing anggota liyane ora tunduk-tunduk niku jenenge nak cara anu majaz nggih. Dengan menyebut sebagian yang dimaksud keseluruhan. Zikrul juz'i wa iradatul kulli, menyebut sebagian maksudnya keseluruhan. Seperti kalian mengatakan kok ora ketok anu wajahe Muhammad, wajahe Ahmad. Nah itu maksudnya wonge ora terima wajahe. Wa khussa, jadi wa dakhalal Islam in qada li amrihi wa dakhalal Islam, dan dia masuk Islam. Yang ku patuh karo Gusti Allah dengan masuk Islam. Wa khusala dikhususake apal wajah li annahu krana satun wajah. Kenapa yang disebut wajah? Padahal yang dimaksud keseluruhan. Li annahu krana satun wajah iku asyraful a'dha'i, paling mulya-mulyane anggota badan kan wajah, paling mulya-mulyane. Li annahu krana satune wajah iku asyraful a'dha'i, paling mulya-mulyane anggota badan. Anak wajahnya patuh berarti anggota yang lain juga patuh. Wa ghairuhu mongko utai selain wajah iku aula luweh utama ing dalem patuhe mau. Secara zahir dia patuh. Wa huwa hale utawi man iku mau iku muhsinun, sing berbuat baik, ai muwahhidun tegese wong sing mentauhidkan Allah tenan, ai batiran jeroane ati apik, njabane mlebu Islam dadi ora munafik. Falahu mongko iku keduwe man ajruhu ta ganjarane man inda rabbi ana sandinge pangerane man. Ai sawabu amalihi tegese ganjarane amale man al jannati ya swarga. Sembuku swarga kuwi yo sing patuh Gusti Allah kanthi mlebu Islam secara zahir lan jeroane tauhid tenan, batine apik tenan, imane mantep. Lah kuwi sing bakal entuk ganjaran swarga. Wala khaufun lan ora ana. Bismillahirrahmanirrahim. Utawi kekhawatiran iku alaihi ing atase man mau. Man isine wong akeh hakikate. Wala hum lan ora ana utahe man iku yahzanun padha sedih. Bil akhirati ing akhirat besok ing akhirat ora sedih. Wa qalat lan ngendikan sapa al yahudu wong Yahudi. Laisat ora ana sapa an-nasara wong-wong Nasrani iku ala syai'in ing atase suci-suci ai muqtaddin yang diperhitungkan apa bihi syai'. Apa itu kata orang Yahudi? Orang-orang Nasrani itu tidak berlandaskan sesuatu yang kuat, kadang-kadang. Kalau kami jelas landanya pada Nabi Musa dan Taurat, itu pengakuan Yahudi. Wa kafara lan kufur ngono sapa al Yahud, ora percaya bi Isa kelan Nabi Isa. Wa qalat lan ngucap sapa an-nasara wong Nasrani. Laisat ora ana sapa al Yahudi wong Yahudi iku ala syai'in ing atase dasar sesuatu muqtadin kang diperhitungkan apa bisa. Wong Yahudi kira di dasar sing diperhitungkan. Malah wa kafarat lan kufur sapa an-nasara bi Musa kelan Nabi Musa. Kuwi kliru kabeh kaya ngoten iki. Wa hum wong nabi kabeh, nabi sapa jenenge?
Nabi Isa, Nabi Musa iku nabi lan rasul Gusti Allah kabeh. Kudu dipercaya kabeh. Wa hum hale utai al fariqon, dua kelompok yaiku Yahudi dan Nasrani, al fariqon iku yatsluna padha maca ngono sapa mereka, ya al fariqon Yahudi dan Nasrani, maca alkitab ing kitab al munazzala kang diturunake atau al munzala kang diturunake apa kitab alaihi mengatasi mereka Yahudi Nasara. Wa fi kitabil Yahudi hale iku ing dalam kitabe wong Yahudi tasdiqu Isa utahe benerake tentang Nabi Isa. Wang ada penjelasan bahwa nanti itu akan muncul dua sinar. Yang pertama sinar yang dekat dengan eranya Nabi Musa, kemudian setelah itu ada sinar di akhir zaman yang kemudian disebut di Gunung Faron. Faron mungkin dari Faroin yang yaitu Jabal Nur itu. Jadi tentang akan kedatangan Isa maupun kedatangan Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku sudah ada di kitab Taurat. Wa fi kitabin Nasara lan iku ing dalam kitab wong Nasrani tasdiqu Musa utahe benerake Nabi Musa. Wal jumlatu utai jumlahe wahum hale utai mereka hal iku halun dari jumlah haliyah. Kadzalika hale kaya dene mengkono-mengkono wau ucapane qolatul yahud mau ai kama qala tegese hale kaya oleh wis ngucap sapa haula mereka ahlul kitab mau. Wong-wong musyrik melu-melu ucapane padha karo ngono mau. Kala ngucap sapa alladzina wong akeh la ya'lamun kang ora padha ngerti sapa alladzina il musyrikun maksudnya. Wong musyrik sing dudu ahlul kitab minal arab sing wong Arab wa ghairihim lan liyane wong Arab melu-melu ngucapake misla qaulihim ing sepadane ucapane ahlul kitab mau. Bayanun aihwa utawi ni waqala alladzina la ya'lamun iku bayanun keterangan. Aihwa tegese utai ucapan qala alladzina la ya'lamun iku minangka keterangan li makna dzalika maring maknane dzalika mo. Dzalika sangka kadzalika mo. Qalu tegese ngucapake ngono sapa al musyrikun. Likul lidin kanggo saben-saben wong sing duweni agama, baik Yahudi maupun Nasrani, bahkan Islam juga disepelekke. Ucapan wong musyrik lai sura ana sapa mereka Yahudi Nasrani mau. Iku ala syai'in ing atas sesuatu yang kuat diperhitungkan. Wallahu mangkau tegus Allah iku yahkumu bakal mutus sama Allah bainahum antara mereka Yahudi Nasrani wong-wong musyrik mau. Yaumal qiyamati ing dalam dina kiamat. Wima ing dalam perbedaan kanu ana sapa mereka. Bi ing dalam ma iku yakhtalifun padha berbeda padha sulaya sapa mereka wong Yahudi Nasrani lan musyrikin mau. Min amrid din mereka berbeda dalam masalah urusan agama. Fayadkhulu maka bakal mlebu sapa al muhiqqu sing bener al jannata ing swarga wal mubtilu lan sing batal annara ing neraka. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi ayyuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin.
Wa man utai sapa wong iku azlamul luwih zalim. Aila ahada, tidak ada seorang pun iku azlamul luwih zalim. Tidak ada yang lebih zalim. Nah, pertanyaan itu jenis istifham ingkari. Mimman tinimbang wong mana akan mencegah sapa man, melarang sapa man. Masajidallahi masjid-masjid Allah ayul karayata disebut biha dalam masjid apa ismuhu asmane Allah. Tidak ada orang yang lebih zalim daripada orang yang melarang masjid digunakan untuk berzikir kepada Allah. Bisolati, zikirnya itu menggunakan sholat, wa tasbih, maca tasbih dan lain sebagainya tentunya. Wa sa'alan berusaha sapa man fi kharabiha ing dalem rusak masjid. Bila admi kala dirubuhke awe taktil utawa dikosongke. Nah, mungkin ada yang bertanya, kalau sekarang ini sedang corona masjidnya dikosongke piye? Itu darurat dan itu bersifat sementara. Dan karena menghindari apa? Penularan penyakit yang ganas. Nazarat wis temurun ikhbaron. Karena apa berita anir Rumi saya wong-wong Romawi. Alladzina kharrabu kang wis padha ngrusak sapa Ar-Rum. Baitul Maqdis ing Baitul Maqdis, Baitul Maqdis dirusak. Aufil musyrikin utawa indra musyrik lama saddu semangsane padha ngalang-alangi sapa musyrikin an-nabi ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amal Hudaybiyah ing tahun Hudaybiyah anil baiti saking ziarah ke Baitullah umrah ulaika utai mereka sing do nglarang mau mamana masajidallah iku makana ora ana iku lahum kedhe ulaik apa ayadkhulu yen to mlebu ngono sapa ulaik ha ing masajidallah illa khaifin kecuali hale padha wedi khobarun ai iya tegese utai ulaik mau iku khobarun jumlah khobariyah berita mereka yang dulunya melarang masjid-masjid Allah untuk dibikin zikir, dibikin pendekatan diri pada Allah. Yeah. Mereka itu yang melarang-larang dan rusak masjid mau, mereka itu tidak akan masuk ke masjid-masjid Allah kecuali dalam posisi wedi takut. Khobarun bimaknal amri kelawan nganggo artine perintah. Bikin mereka takut untuk masuk masjid-masjid Allah. Ngoten nggih. Walahum laniku kedue ulaik fil akhirati dalam akhirah azabun azimun utai siksaan sing gede. Nah, timbul pertanyaan. Kalau Al-Masjidul Haram, Al-Masjidun Nabawi Syarif, wal Masjidul Aqsa mutlak, 3 masjid itu tidak boleh non-muslim untuk memasukinya. Apakah dengan dalih ziarah, pesiar, wisata? Tidak boleh. Untuk 3 masjid ini disepakati ulama. Al-Masjidul Haram yang ada di Mekah, Al-Masjidul Nabawi yang di Madinah, dan Al-Masjidul Aqsa yang ada di Baitul Maqdis di Palestina. Itu yang boleh masuk hanya muslim, non-muslim tidak boleh. Dari ayat mau ulaika makana lahum itu disimpulkan oleh para ulama seperti itu. Nah, terus permasalahannya adalah
Kalau masjid lain bagaimana? Orang wisatawan misalnya, non muslim, masuk ke masjid lain selain 3 masjid itu, boleh tidak? Ada 3 pendapat. Yang pertama adalah pendapat dari Malikiyah, mazhab Maliki. Boleh kalau ada kebutuhan. Boleh non muslim masuk ke masjid kalau ada kebutuhan. Ya mungkin takmir masjidnya itu harus memberikan penjelasan misalnya tentang masjid, tentang Islam, sehingga kemanfaatan wisatawan itu bukan hanya uangnya gitu, malah uangnya tidak penting. Yang penting kalau hanya uangnya tidak boleh mereka masuk masjid, acara Maliki, yang mazhab Maliki. Yang penting dakwahnya itu. Kalau unsur dakwahnya malah hilang, malah mengarah kepada kepentingan uang, ya tidak boleh secara Maliki ya. Kalau Imam Syafi'i, mazhab Syafi'i, ada persyaratan di samping kebutuhan diizini oleh orang muslim. Jadi tidak boleh nyelonong sendiri, harus seizin orang muslim. Katakanlah seizin takmirnya itu ada poskonya gitu. Dan tentu masuknya itu harus pakai toto kromo dan jangan sampai mengotori masjid misalnya. Dan mereka tidak kalau nanti juga mengotori masjid, tidak boleh. Mungkin kalau perlu disediakan di poskonya itu pakaian muslim. Kalau dia ingin tahu keadaan dalam masjid, silakan pakai busana muslim dulu, dipinjami nggak apa-apa di posko itu. Kalau tidak mau ya sudah, misalnya gitu. Kalau Imam Hanafi longgar, boleh. Nah, Imam Hanafi membolehkan selain masjid 3 itu, maksudnya adalah ya mereka biar kenal dengan masjid toh. Mungkin pertama kali ketika masuk masjid masih sambil memincingkan satu mata sambil sinis misalnya. Tapi siapa tahu setelah di rumah nanti dia kenangan, kok tenang ya orang yang di masjid ya. Dia malah tertarik setelah itu. Orang tertarik itu tidak seketika saja, tidak selalu harus di pandangan pertama. Dari pandangan pertama neng omah jangan kenangan tertarik, ya bisa toh. Bismillahirrahmanirrahim. Azabulahum fil akhirati azabun azim. Lah azabun azim siksaan sing gedhe iku sing piye? Orang yang tadi itu yang melarang orang menggunakan masjid digunakan untuk ibadah, berzikir dan sebagainya. Wa uta azabun azim iku annarun neraka. Titik, sekarang masalah lain. Wa nazalalan wis temurun lama ta'ana semangsane mengkritisi, ngenyek sapa al yahudu wong-wong Yahudi fi naskhil qiblati ing dalem ngrubah kiblat. Awi sholatin nafilati uta indon salat sunnah ala rahilati ngerse kendaraan bisafari ing dalam lelungan haitsu matawajjahat ing dalam dinggon madhep apa rahilah. Takbiratul ihram itu madhep kiblat bacaan itu bebas untuk salat sunnah di atas kendaraan. Itu dikritisi. Termasuk dikritisi kemungkinan pindahnya di Nabi dari menghadap Palestina Al-Masjidul Aqsa terus pindah balik ning ndi pindah ning Ka'bah meneh. Jadi ceritanya
Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan seluruh umat Islam ketika di Mekah itu sesuai dengan milah Ibrahim, sholatnya sesuai dengan milah Ibrahim, itu menghadapnya ke Ka'bah selama di Mekah. Setelah hijrah ke Madinah, pindahnya apa itu? Pindah ke Baitul Maqdis, ke Palestina menghadapnya, tidak ke Ka'bah lagi. Lah itu waktu di Madinah kayak gitu, itu orang Yahudi tambah congkak. Mereka nggak mau masuk Yahudi, tapi mau mengikuti kiblatnya Yahudi, artinya. Jadi itu ketika kita nyembah sholat ke Ka'bah, tidak nyembah Ka'bah, apalagi nyembah Hajar Aswad, tidak. Wong itu hanya arah kok. Makanya ketika di Madinah itu ke Baitul Maqdis hanya arah ke Masjidil Aqsa. Tidak Ka'bahnya, tidak Hajar Aswadnya. Kadang-kadang kan orang nyeng. Wong Islam tidak mau menyembah arca, padahal menghadapnya ke Mekah, ke Ka'bah. Ka'bah ada Hajar Aswad. Nah, dia nyembah Hajar Aswad katanya. Sama dong dengan orang-orang kafir yang nyembah apa berhala. Enggak. Ini bukti 16 atau 17 bulan Rasulullah di Madinah itu tidak menghadap ke Ka'bah, menghadap ke Baitul Maqdis. Oh, hanya arah. Nah, setelah itu Allah memerintahkan untuk pindah lagi ke Mekah. Itulah nasakh pertama terjadi dalam Al-Quran. Boleh ada perubahan seperti itu. Bismillahirrahmanirrahim. Itu dinyek karo wong Yahudi. Terus kemudian temurun ayat ini. Walillahil masyriqu wal maghrib wa aina ma tuwallu fasamma wajhullah innallaha wasi'un alim. Walillahi laniku kagungane Allah al masyriqu utawi daerah timur wal maghrib lan daerah barat ai wa ma bainahuma tegese dan daerah-daerah di antara timur dan barat di seluruh bumi ini itu milik Allah. Seluruh bumi ini milik Allah. Jadi menghadap kemana ya terserah perintahnya Gusti Allah. Allah menghendaki kiblah manapun oke, gak masalah. Ail ardu tegese utai bumi kulluha ya sakabehane ardh itu milik Allah semua bumi ini. Li annahuma karena satun al masyriq al maghrib iku nahiyataha hanya arahnya daripada al arab, ada arah barat ada arah timur. Fa aina ma tuwallu mongko ing dalem dinggon ngadepake sapa sira kabeh, ngadepake ai wujuhakum wajahmu fi shalah di dalam salat, tapi bi amrihi tentunya dengan perintah Allah. Allah menghendaki perintah untuk menghadap kemana saja. Fasamma moko iku dalam kono-kono panggonan ai hunaka tegese dalam panggonan sing diperintahkan untuk menghadap. Fasamma moko iku ing dalam kono panggonan ai hunaka wajhullahi utai kiblate Allah. Ora kok wajahe zahir ngono ora kiblatu. Iki arahe Allah teng mriku niku karena di situ pusatnya rahmati Allah ngoten nggih. Untuk dijadikan sebagai apa? Titik temu umat Islam seluruh dunia menyatukan arahnya ke kiblah itu, mencari ridhonya. Itu kiblatnya Allah.
Hanya kiblat, orang nyembah Hajar Aswad. Kadang-kadang ana sing ngomong, "Wih, nyembah Hajar Aswad blas mboten." Ya, kalau gitu pas 16 bulan, 17 bulan ke Baitul Maqdis nyembah apa yuk? Hanya arah. Qiblatu tegese kiblat ya Allah, alati radiya. Kang wis ridho sapa Allah ha ing kiblat. Innallaha sa'atune Gusti Allah iku wasi'un zat sing jembar. Ya sa'au kang memuat apa fadluhu, saking jembare iku memuat apa keutamane Allah, anugerah Allah. Semua dapat anugerah, kullu syai'in segala sesuatu. Kabeh diparingi anugerah kabeh. Alimun tur iku zat sing ngudane ngerti, moho ngerti bidadbiri khalqihi kelan ngatur makhluke Allah. Wa qalu lan padha ngucap ngono sapa al-yahud wan nasara atau ahlul kitab. Biwawin hale nganggo wawu wa dunaha lan tanpa wawu. Ail yahudu wan nasara. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man lan wong-wong za'ama kang nyangka sapa man annal malaikata satune malaika wong musyrik wong Arab ana sebagian sing mempercayai onone malaikat, tapi malaikat kuwi dudu makhluke Allah biasa. Kuwi putri-putri Gusti Allah. Jadi wong musyrik Arab duwe putri, putrine Gusti Allah di malaikat. Lah wong-wong sing liyane malah duwe apa putrane. Bismillahirrahmanirrahim. Annal malaikata banatullah. Mereka yang menyatakan bahwa Allah punya putra, seperti wong Yahudi sebagian mengatakan Uzair itu putra Tuhan. Wong Nasrani bahwa Nabi Isa putra Tuhan. Wong Arab mengatakan malaikat putrinya Tuhan. Bismillahirrahmanirrahim. Tutup muli wau. Inna Allah wasi'un alim. Wa qalu ittakhadha wis ndadekake telatune wong Yahudi Nasrani wong musyrik mau. Wis ndadekake sapa Allah waladan ing anak. Allah punya anak. Ana sing ngarani duwe anak lanang. Iku sebagian mengatakan Uzair atau Nabi Isa. Ana sing ngarani duwe anak wedok. Malaikat itu anak wedok Gusti Allah. Jadi wong musyrik Arab. Qala jawab sapa Allah taala subhanahu kelawan maha suci Allah. Kelawan maha suci Allah. Allah itu maha suci. Tanzihan krana bersihake lahu kanggo Allah anhu sang waladan. Allah ranti putra. Ya. Ranti putra terus macam-macam ya. Lah ibune sapa? Jangan duwe maratuwa barang. Ballahu balaiku kagungane Allah. Itu milik Allah, bukan putra. Apakah Uzair, apakah Isa, apakah para malaikat. Kabeh iku makhluk miliknya Allah. Ballahu balaiku kagungane Allah ma'ata segala sesuatu bersama mati wal ardi dan berlangit lan bumi. Milkan wa khalqan. Milkan kelawan pemilikan wal khalqan lan titahe penciptaane. Atau apane milkan pemilikane wa khalqan lan makhluke wa abidan lan hamba-hambane. Wal milkiyatu tai sifat kepemilikan itu miliknya Allah iku tunafi bertentangan pemilkiyah al wiladata ing sifat anak. Ora dudu anak. Sekedar miliknya Allah, makhluk miliknya Allah. Lah iku ballahu ma fis samawat. Padahal makan biasanya digunakan untuk apa? Ghairul aqil, sing tidak berakal toh. Lah iku
Krono yang di langit dan di bumi itu ya ana sing akil, ana sing ghairu akil, diambil salah satu sing ghairu akil di sini untuk istilah taglib, dimenangke, karena jumlah yang ghairu akil tampaknya lebih banyak daripada yang akil. Wa umbira lan ditembungake, digawe redaksi, ditembungake. Apa bima lafal ma bisa mawat mau. Tagliban krono menangake lima maring makhluk layak kilu kang ora berakal apa ma. Kullun lahu qanitun, tapi baik yang berakal maupun tidak, semua yang ada di langit dan di bumi yang ada di antaranya. Kullun utai sekabehane lahu maring Allah iku qanitun, padha taat ay muti'un. Kulun utai sekabehane bima iku kawan sesuatu yuradu dikarepake apa ma minhu saing kulun, semuanya sesuai yang dikehendaki Allah. Bahkan planet-planet pun beredar sesuai dengan apa? Sesuai dengan aturan Allah. Semuanya sesuai aturannya. Nah, itu betul-betul bentuk kepatuhannya begitu itu. Bismillahirrahmanirrahim. Badi'us samawati wal ard. Bismillahirrahmanirrahim. Ai huwa tegese utawi Allah iku badi'us samawat. Zat sing nitahake tanpa contoh. Berarti itu menciptakan tanpa contoh. Ora sadurunge ana contone dak ana. Menciptakan tanpa contoh ing pira-pira langit wal ardi lan bumi. Ai mujiduhuma. Tegese zat sing nitahake, sing mawujudake samawati lan ard. La ala misalin sabaqa, ora ing atase contoh sing wis dhisik. Wa idza qadha nalikane mutus ai arada sing menghendaki sapa Allah amron ing mewujudkan sesuatu, ai ijadahu tegese mewujudke sesuatu, amron sesuatu. Fa inna ma yaqulu mongko mesti ngendikan ngono sapa Allah. Lahu kanggo amron mau kun ana sirahe perkara sing dikehendaki Allah. Fayakunu mongko maujud ngono apa amron. Fayakunu ay fahuwa mongko te amron iku yakunu maujud ngono apa amron. Lah ini ada dua qiraah. Jumhurul qurra fayakunu kung fayakun wa qala alladziina diteruskeun ngoten. Ana qiraah sangga Ibnu Amir maca qiraah fayakuna. Fayakunu kuwi dadi jumlah ismiyah ai fahuwa yakunu, jadi jawabikun fi'il amar, jumlah ismiyah dadi jawabikun. Lah kalau diwaca fayakuna iku fa'e dadi fa' sababiyah ai fayakuna ai fa'ayyakuna, dengan menyimpan an diwaca nasab. Fayakuna ai fa'ayyakuna, fa'nya dari sababiyah. Nah oleh maknane fayakuna jadi mongko sebabe ana apa kun apa amron mau. Ai fawa nika sing diwaca rafai. Mongko utawi amron iku yakunu ana apa amron atau wis menghendaki ana. Lha apa kudu nganggo ucapan kun Allah kanggo menciptakan? Jumhur mengatakan tidak, itu hanya isyarah bahwa kalau Allah menghendaki sesuatu itu mudah sekali. Beliau hanya cukup mengatakan kun. Nah, apakah harus mengatakan kun? Ya tidak harus. Ya tidak harus mengatakan kun.
Itu hanya pernyataan kun di sini hanya untuk menunjukkan kecepatan. Apapun yang dikehendaki Allah cepat akan terjadi, terwujud. Nah, ada wa fi qiraatin lan ing dalam suwijining qiraah bin nasbi hale diwaca nasab fayakuna. Iki qiraah sinten? Ibnu Amir. Jawaban hale dadi jawab lil amri maring amar mau. Pak dadi Pak Sababiyah.